Ajep tahun 2000 selangkung. Mugi-mugi warga masyarakat Dusun Ajep tetap kompak, tetap guyub rukun. Siap, amin. Mugi-mugi tansah pinanggih wilujeng. Amin. Tansah pinanggih karaharjan, kesehatan, umur panjang, umur ingkang barokah. Amin. Mugi-mugi jumbuh ingkang kinayuh, tansah kesempatan ingkang dipun sedya. Amin, amin. Kalau nyun lagu Gugur Gunung Mbak Natin. Oke, gugur gunung. Gugur gunung. Luman, Pak, nggih. Luman iki luman. Oke. Niku saestu jenengan ikhlas, Pak. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala nggih. Ngatur sedanuan nggih, Pak nggih. Nek gandeng lillahi ta'ala ya tak tampa, nggih. Nggih mugi berkah kagem panjenengan nggih, Pak nggih. Menika pira ya? Nek buka nek sing mari iki wis sak Mboten napa-napa jenenge transparan terbuka kaya Pak Isnani mau wong pira jiro lu 467 langsung cul. Lah niki kula buka sekalian to nggih. Oh nggih 200.000 nggih Pak. Matur sembah nuwun nggih. Menika dhuwit 200.000 insyaallah benjang saged dados 2 juta rupiah Pak nggih. Amin laris. Gini. Gini ndelok duit 200.000. Iki wong gandeng wonten kali cecep duit 200 menika badhe kula sumbangaken wonten pemuda. Maksudnya? Iki arepe tak sumbangke pemuda. Pemuda ngendi? Nggon aku. Apa hubungannya karo kene? Oh. Ya iki kok dikelumpukke terus dibagi-bagi karo para wiyaga juga. Nya iki jenenge ngono ya. Cekel apa? Nggih. Gugur gunung. Jenengan ten mriki nggih saged nyanyi to? Sareng-sareng kali kula masa ya gur maju dilit terus lungguh ya. Mangkin sareng-sareng nyanyi. Ayo. Apa? Kanca. Kalian Mas Penyuwunane apa, Nak? Gugur gunung. Oh, dubur gunung. Apa? Apa? Gugur gunung. Oh, kowe mau kleru kowe. Kok dubur gunung? Ini dubur. Dubure blek. G. Arang ayo gugur. Kowe mau ora muni. Ayo kanca. Oh iya. Ya siap ya. Gugur gunung buka bonang Mas. Monggo dados. Ayo kanca kene bebarengan lilo lan legowo jiro tak genduk-genduk. Kanca kene sayuk rukun lilo lan legowo siji lupan maju papat diulang Kulubis Matur nuwun Pak Kadus nggih. Matur nuwun Pak Kadus. Berkah Gugur gunung wis dicaosake. Gunung. Pak
kados kuwi karep dus kuwi wadah. Terus Dadi karep dadi wadah aspirasine warga masyarakat Kali Cecep. Betul. Mas Gareng. Piye, Pak? Iki Mbak Tati nak ora dhewe to. nggih menika wonten Mbak. Wonten Mbak Wati. Nggih Mbak Wati. Maka katuran jumeneng Mbak Wati dipun Ngubengi kutha sateruse ning desa-desa. Sugeng dalu Mbak Wati. Sugeng dalu. Wah jan. Wah. Ya, ngono lho. Nembe sepisan menika kepethuk nggih. Nggih, nderek Gladiwarno. Nggih. Mbak Jangi. Nggih. Iki kok Asing. suarane gedhi to? Iki ya padha Iki salah mike. Lho kok sing salah mike? Kudune kan Asline ora gede, asline manis banget suarane. Mosok. Iya. Kowe kuwi coba nek manis kaya ngapa? Yo ganti mic. Nyanyi ganti iki. Sugeng dalu. oh, Mik perkara mik, Ini Pak. masalah mic dadi gede ro cilik iki masalah mic. Nggih, tadi beda. boleh gedhi meneh. lali, Lho. Ketrucut ketrucut piye. Kan muncul keasliannya ya. Asliannya. Iki ya putra daerah Kabupaten Wonosobo, Pak Isna. Injih, asli Wonosobo. Wah, Wonosobo ini luar Nggih, biasa. winginane yo nanggon Pak Isna ini. Nggih, napa? Dolan. Kok dolan to? Ya Oh, kalau latihan. Ora. Apa? kon dolan. Dolan tok. Dolan tok. Tenggene Pak Isna ini. Nggih, dolan yo disangoni. Weh. Masa niki kerja ming sangoni 100, Pak. Weh, kedah loman. Loman. Nek dadi wong Wonosobo ki malah loman kudune mbagekke karo kanca-kanca. Lah aku ora sangu. Contoh aku lho. Ndi? Wis sangu urung? Ya aja. Ora kaca. Mbak Wati iki saking Wonosobo nggih. Wonosobo. Nggih. Nggih, termasuk kota yang menghasilkan jamu Purwoceng nggih. Lho, kok Pak? Kirangan kados ngaten. Oh nggih, sing paling pokok arep penyen Wonosobo, Ini kula saking Magelang, kanca-kanca yoga sebagian saking Temanggung ini ada satu bingkai kesenian kepunyaan Indonesia. Ngoten Nggih mawon. leres. Nggih lho. Waduh. Nggih. Derek nguri-nguri budaya. Nggih, bener. Rutin ngene iki lho. Iki lho pegel. Nek awake omong-omong dhewe ngene pegel. iki kepak Apa, Subo Sito. Sopan santun Subo Sito, Pak. Nggih. Ngono. Sopan campur. Nggih, kula kapure sing sopan santun kalian Pak Ari. Ngaten nggih. Dados menika wong sopan ki yo ngluhurake awake dhewe. Nggih, Pak Nah, Laras. ngoten niku. Iki lho, ngene iki lho. Lah piye kon Ya iki kaya Mbak Wati lho. Ayo Mbak Wati ngene iki, ning kene. Ngopo? Tingil-tingil. Ah, Iya. masa kula karo Pak Jumbo kon nggih, Pak. Ngono. Nggih, ayo repot. Ora prayogi ya. Ora Apike piye? Nggih, Pak. ngapa? Ngopo melu ndungkluk barang? Ngapa reng? Ya kono kumanan. Keduten po. Aku ora keduten. Ning aku ringgingen aku. Saya Iya. oh ya karo Mbak Wati kok ya. Mbak Wati ngaturaken pisusung tetembangan Mbak Wati. Ya, Kalau wau lah pisusung wonten panyuwunan-panyuwunan. tetembangan. Sing arep dicaosi kira-kira apa Mbak Wati? Wau pamundutanipun apa? Nah, iki. Ana apa jenengane iki? Madiun Ngawi. Terus ana apa? Tombo Ati. Nggih, Madiun Ngawi mawon. Madiun Ngawi. nggih. Bapak Duet mbok iki. pilih nyanyi, Bapak. Lah kae. Yo nganggo iki. Cok ora muni. Nggih. Pak Ari makin kapure minggah nggih, Pak. Ki Ari Saryana menika Pak Ari gereja makin wonten nyanyi, Permadani, Pak. Pak. Oh ngono ya. Nggih, Sekar lan Gending. Nggih. Ya Allah langsung disemprot karo babone. Aku nyepaki bapak langsung disemprot karo babone. Burubi menika. Nggih. Burubiah. Ora kena. Sing penting ditembungke aku arep foto karo Mbak Tatin. Mbak foto karo aku ya, Bu. Rasa-rasa karo kowe. Alah, karo Mbak Tatin ya ora bayar karo aku bayar.
Kewalik. Kewalik. Kewalik piye? Ya ora kewalik, umpamane karo Mbak Tatin bayar, karo aku ora. Berarti Mbak Tatin tak padake kethek. Lah kok iso? Lah foto karo kethek ya bayar. Nindi? Nang kebun binatang. Lah iya, foto karo kethek bayar. Oh, karo foto karo Mbak Tatin bayar. Ora. Lah mulane Oh, berarti kowe ngenekke Mbak Tatin kethek lho padha ngono. nek Ayo, bayar. Ayo. Nek Ayo. bayar. Ayo. Kula titik kethek. Napa? Beruk. Oh, nah ngaku dhewe. Malah luwih parah. Apal kabeh. Luwih gedhe. Mulane nggawa kanca iku sing menungso. Ah iya, iki menungso kabeh ngarang kowe. Made beruk. Lagune apa Mbak? Madiun Ngawi. Madiun Ngawi nggih siap nggih Mas monggo. Madiun Ngawi. Anak Betawi ketinggalan zaman katanya Kate siape? kate kuwe Lo di Jakarta terlunti-lunti. lo gue en Oh iya. Madiun Ngawi Mas. Madiun Ngawi. Jogete ngono. Terminal Madiun Ngawi kondolanku aku bakal aku nglalekake Biyen aku duwe pacar anake patukiran bakal pecah ana ning pikir prapatan Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku nglalekake Biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu yen aku kangen marang sliramu tak elus fotomu ning dompetku yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku Apa kowe ra krasa nang batin sabentina ora bakal ilang jenengmu ning atiku Apa kowe ra krasa nang batin sabentina ora bakal ilang fotomu ning dompetku Asor Terminal Madiun Ngawi kendolanku ora bakalan aku nglalekake Biyen aku duwe pacar anake patukiran bakal pecah ana ning pinggir prapatan Terminal Madiun
Madiun ngewi kenanganku ora bakalan aku nglalekake. Jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu. Yen aku kangen karo sliramu, tak sewang-sewang fotomu ning HP-ku. Yen aku kangen karo sliramu, tak alus-alus fotomu ning dompetku. Luar Pamundhutan biasa. sampun Wah, kapiasa, jan. Mbak Limbo. Ini matur sembah nuwun. Wah, suarane Madiun yo. Ngawi. Suarane yo penak yo Ini apik. penyanyi keroncong, Mbak. Oh, ngono to? Campur sari keroncong. Oh, bengewe. Oh, nek keroncong ngono. Kowe Jes, lambemu keroncong ning polahmu Apa? rok. Yo, wong sing jeneng non sewu nggih Pak nggih. Heeh. Kalau di dalam dunia seni itu kalau misal gending, kita harus tahu apa dalamnya gending itu apa. Betul, ngerti ngerti. Nah, umpama lagu pop, kita harus tahu dalamnya pop Isine itu pop. apa. Isine pop itu apa. Heeh. Ngono lho, umpama kok rock, kuwi ya kudu ngerti. Isine rock ki apa. Isine apa? Ngono. Isine apa? Ya lagu rock. Oh. Iya. Nggih, sembah nuwun, Mbak. Nggih. Nggih, Mbak Limbo. Mas Gareng. Piye Mas? Iki Piye Pak? diselingi. Diselingi Waranggono sapa? Mbak Raras katuran jumeneng. Nah, iki Nah, yo nak Raras katuran jumeneng. spote so. Wayahe tetembangan sawetara. Wis oleh do kemeng, Pak. Hah? Dua kemeng peng. Iya. Kowe sing demung ae sing paling mburi dhewe. Iya. Olahraga. Halo nak Raras. Nah. Nggih, halo. Ketemu karo Mas Widi. Nggih. Nah, iki pari